Pun senajan bapak urung oleh gawean lagi golek gawean lek mari ngunjukkan yo sing lemah lembut karo senyum. Pak, badhe ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk? Jebule ngene to, ngaji karo pengantin-pengantin laras pengalaman banget to ya, Bu. Ujar kok ya kopi apa teh? Lho kopi apa? Wis lah, aku mana tipu ibu. Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu? Kan bapake milih saiki. Kopi nang dhisik ya kena. Susune kok mau kopi. Lah aku kan manut kan dikane jenengan iki to. Aku ngerti ya kopi apa teh? Kok kopi karo susu? Maksudnya susu kental manis Indomie lek. Sabar, niku tirakate wong wedok Bu. Suami cari kerjaan belum dapat gawean atau nun saya mau dados tukang macul sedih ngomong walau pulai bu tapi tetap istri lek ngeladeni niku sabar kali senyum pak badhe dahar kali nopo lagi pun aku nyayur tahu karo pupu pak pasti bapak jawab saiki pupu nendisik ya kena tempe nih ngomong kopi gak amok bu sing gak maksud bapak kuwi sayur tempe sing segitiga si Cilacap menawi masak niku nek mendoan niku kanggo camilan tapi nek sing tempe segitiga niku sing sayur namanya tempe sumpil niki mboten wonten tempe segitiga mboten wonten tempe ini mriki segitiga segipat subhanallah berarti tempe ini wong bulan mriki gombong ya bu iki jenengan santri yo korengan gudigen yo kudu rekoso piyai alim ora gelem rekoso jununu fununu ngedan iki werna-werna pengin sugih kok ora gelem nyambur gawe jununu fununu edan pengin dadi wong sukses kok ora gelem rekoso jununu fununu edan pengin dadi wong pinter kok ora gelem ngaji jununu suaraku anak koni sholat jununu fununu wong lanang kepala rumah tangga ngeplampang pelompong arep-arep PKH karo BLT jununu fununu ya tekan dalem ana bapak-bapak sing kirane durung angsal gawean ya njenengan aja ngendikan ngono. Ilmune sapa mumpuni apa jumu-jumu aja. Iki kula mundhut saking tak limun mota alim. Wong kepengin sukses ya kudu gelem kerja. Tenggene alalane ku ya dijelaske. Kepengin dadi wong sukses ya kudu prihatin. Ora kepengin sugih kok ora gelem prihatin. Namanya wong males-malesan modele ngono. Nanging kula titip pesan khusus untuk seorang istri. Bu. Umpama jenengan kagungan garwa nyambut gawe teng jaman kados niki ekonomi persaingannya sangat susah kadang-kadang daftar CPNS mawon dari ribuan hanya sing kedaftar paling mung 100-200 wong nyambut gawe jaman seniki susahnya luar biasa contoh hari ini bakul es saingannya karo bakul es bakul cilok bak saingannya ya karo bakul cilok terus jenengan seorang istri bersabar apa tirakate wong wedok tirakate istri adalah bersabar ketika seorang suami dereng kaparingan maisyah ingkang tetap saat ngandur apik ya panene apik nah ngono to direwangi benati jam 5 sore ulang yo ulang in ahsantum li anfusikum nandur apik ya panene apik sing nandur Allah
nandur apik mon kadang-kadang panene. Nggih mboten? Nandur-nandur tari wis dilemeni, diraput, dileni banyu, disemprot malung kadang-kadang isi digrumut wer. Nah, direwangi ngono, dadi aku senang. Ulang. Sing nandur tari ya diraput, dilemeni, dileni banyu, isi digrumut wer. Dipangan tik. Diserang man. Oke, guyu mami to, Bu. Manuk sing ono matane. Sing wis dirabuk, dilemeni montesi diserang hama, iku sing dirawat, sing nandure apik, mon kadang-kadang panene mboten patoso sae. Nggih mboten? Mosok malah nang sengaja nandur ala. Ya ora mungkin panen api. Hari ini kita bisa minum air kelapa. Menyenggol tok Bu ya Allah. Senggol kok udah protes kabeh. Mana dirunya bagiannya aku tuh. Alhamdulillah kelapa muda kadang tua. Hari ini. Kadang aku ini ora pernah nonton YouTube kula Bu. Kula niku jarang sangat nonton videone kula teng YouTube. Pernah sekali aku nonton diriku sendiri, aku guyu kemekelen tau. Aku batin, iya lo kok jeruk makan jeruk. Aku katanya, ya lo bocah boleh jadi tenang. Aku ya terus ngomong karo bocoku lah, aku sudah ngomongin sakjane karo bocoku, aku rauh lenjeh-lenjeh janeku. Sugiono, Bupulanti, jane aku ya siang nekin pun rodo mareni. Tapi kadang-kadang kelangin Bu. Mungkin aku rauh lenjeh rauh liakeh. Jamaah maksudnya salam ala Nabi Muhammad. Hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya orang tua kita mbien sudah satu langkah lebih maju memikirkan aku iki iso nandur apa ya, dan aku nandure saiki ngesuk anak turunan iso nyicipi tanduranku. Harusnya kan kita sekarang jadi orang tua mikirnya begitu. Aku iso nandur apa ya, dan anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Aku mbien gak mondok, mergo aku cilik mbien langsung kok ngambil gawe. Ya wis, anakku tak titip ke teng Watu Congol, anakku tak titip ke teng Tegalrejo. Iki namanya nandur. Nandur apik ya mesti panennya apik. Ning ketika anaknya sudah berusaha priatin teng pesantren, wong tuane nderek tirakat karena rukune wong ngaji ki ana telu. Sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Wong tuane nderek tirakat ketika anake lagi prihatin teng pondok. Lho anake ngaji kok ibu ora tau gelem poso. Mangan bae. Dina-dina makan diparingi jajakan kanggo. Masak tumis kanggo gegere banyune kopo-kopo sak ajeng ya. Kalau mbak ini kayak koyo bebek tuh rasanya tuh Bu. Manggung buaki. Ano wong rolas imangan sak baki. Wong rolas mending tuh. Usmu sayure kangkung dicacat. Ya Allah. Ini kita nanti di santri. Sayure kangkung be dicacat. Kopo-kopo kayak bebek ini. Ya Allah. Aji bener. Masakan pada gana sangat atu yoki masakan ibu. Ya Allah ngapunten kula kadang nek nang omah sering bantah karo omongane ibu, ora manut karo ngendikane bapak. Muga-muga bapak ibu pun paringi sehat panjang umur. Amin. Barang sambangan wayahe ditiliki ditueni karo bapak ibu, wong tuwa do kaget anake murbaut koreng sak awak bek niku. Gudik nanti mutuk-mutuk ngomong manah ngodili ya Allah. Maka santri kok teng pondok kok korengan gudiken. Iso gudiken mboten ta mriki? Nyenyen gudiken cara mriki napa? Sami. Nyenyen gudiken. Senajan santri teng pondok, iso teng pondok salah pundi mawon, mesti santri iki korengan gudiken. Kalau orang-orang zaman milenial, orang-orang tua modern kok malah ngendikan mesti iki pondoke sing reget iki. Mesti santri ini sih males adu segini pondok. Bukan. Senajan santri adu sedina pinter lu. Pesantren ini ku ya bersih Bu. Untuk Garejo Watu Congol. Pesantren ingkang luar biasa. Mesti tetap korengan gudikan. Kenapa?
karena memang menawi santri kepingin bener-bener barokah ilmune, ya kudu gelem rekoso toh. Bapak ibune lek mucali putra-putri niti pake teng pondok mawon ya modalnya sak pirang-pirang toh. Sabar sak ketawis lo nggih paham toh. Jenar raut mriki mestine ya modalnya kathah. Bayar bensin, bayar odong-odong, bayar angkot nggih toh, Bu? Sopan ana ditarik baroke sak rokok. Sabar. Mboten apa-apa, Pak. Niki darurat beto putra alit nun sewu. Justru Pak Danser panitia saya harap kalau ada ibu-ibu kang beto putra alit nun sewu, namanya lari toh, Bu. Kadang-kadang pengen mimi nangis, pengen jajan nangis, kepengen pondur teng dalem nangis. Jadi saya harap Pak Danser Bu Karva, apunten ingkang kata, jangan sampai kita menunjukkan arogansinya Danser dan Karva. Beliau-beliau Karva Danser niku niate saya, ben mboten kula mboten kegrawi kecakar kuku ning jenengan melek maksude ngono. Tapi hari ini saya sangat ingkang beto putra alit pun paringi jalur ingkang khusus istimewa. Sautamene kok lewat tengah sane Pak Camat Kapolsek Bandar Lampung Pak Kyai insyaallah beliau niku memandu di sana. Ngapunten sangat nggih Pak Gak Danser Pak Gak Abu Karva. Saya namanya lari niku ngaten niku saya di tengah-tengah kerumunan harusnya lebih caket lewat ngarsane Pak Camat lek muter maning kan bocah lek nangis ngrasa dawane dalan ki. Apa malah maaf ya ibu-ibu jana saya ki ana bocah nangis ning tengah-tengah kerumunan kadang-kadang sing tonggo sebelah ikut campur oh bener anake tantrum main melu tantrum toh Bu. Dados ngapunten ingkang kata Danser Karva hari ini saya nambahi segede khusus kagem ibu-ibu ikan beto putra alit. Lajeng saya sangat nggih lansia ikang pun sepuh kadang-kadang pun kadung lungguhe gasik lebar dhuwur pun lunggu ting lokasi ngaji gebet jam pinten sangsong ngaji ya niki sing tengah jam pun booking tempat jam songo izin ya Allah pantesan seneke wis telas kanit mau toh ya Allah jen siap mudah-mudahan barokah sedaten lansia ibu-ibu kambeto putra alit saya harap Pak Danser panitia PMI ataupun dari keluarga besar Karang Taruna maringi akses ingkang istimewa khusus karena ngapunten ingkang kata di pengajian niku sok menten katai piyayi dusuk-dusukan sok sekan sedanten saya harap saling bijaksana dan saling pengertian mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa lo huma majelis sampai jam 5 santen kan ya kita kontrok aku mangan barang haram disengaja atau tidak siti apa meneh kata ibarat kulit keslomot tegesan utawi keslomot mawa mesti ono bekase maka kanjeng Nabi ngendikaken dumateng sayyidina ali karramallahu wajhah sapa wae kebiasaan mangan barang syubhat syubhat niku halal ora haram yo ora alias remang-remang, ora cetok, samar, ora jelas. Apa panganan barang syubhat ora jelas? Contone nemu pelem, peleme lurah gulon. Pak Nanang. Nemu pelem, peleme lurah Nanang. Gigal tenggene tanah bengkoke Pak Lurah Nanang jenengan nemu kok ternyata dibeto kondur tanpa seizin Pak Lurah Nanang tanpa seikhlase Pak Lurah Nanang kok langsung didahar maka niku namanya mangan barang syubhat halal ora haram ya ora kan nemu mumpuni nah nemu niku malah kedawan gagal urusane panjang sebab lo Herman karo Indonesia setiap nemu apa balik ucap malah ih rezeki anak soleh ki ketemu piran perkara kali kapan wong soleh mangan barang sembarangan sing guyu mesti pernah lakoni malah kulimek rezeki anak soleh kali kapan wong soleh mangan sembarangan aniku maaf anak soleh-solehan iku ya lahir dari orang tua yang soleh soleh ngapun teningkang kata
kathah menawi biayanipun taneko dari rezeki kotor, ya ngapunten, jangan mengharapkan anak-anaknya soleh dan solehah, sebab in ahsantum li anfusikum.